Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah, ingkang kawula hormati Bapak lan Ibu Guru, lan kanca-kanca ingkang kawula tresnani. Puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring rahmat lan hidayahipun sehingga kita sedaya saged makempal ing adicara punika kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat salam muga tetep konjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang sampun bekta kita saking jaman jahiliyah dumugi jaman Islamiyah. Salajengipun kula teng mriki dados wakil saking kelas 12 badhe ngaturaken agunging panuwun kagem Bapak lan Ibu guru sedaya ingkang sampun nggula wentah kula lan kanca-kanca sehingga kita sedaya saged ngrampungaken kewajiban dados siswa. Mboten kesupen kula lan kanca-kanca nyuwun agunging pangapunten mbok bilih kula lan kanca-kanca ndamel Bapak lan Ibu guru nesu lan kuciwa ingkang sengaja utawi mboten disengaja. Salajengipun kangge adik-adik sedaya tetep semangat anggenipun sinau. Menika cekap semanten ingkang kawula aturaken menawi enten kelentak-lentunipun kawula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.